iki. Oh nggih nggih Pak kula niku. Jane wis ora harus. Lali lho Pak. Nah, wis nglali ya to. Mboten napa jenengan elekne ya. Sedaya nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Amin amin. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Nah, Pak Bayu terima kasih. terima kasih matur nuwun. Wah, para demang nggih. Wah, Kula sing matur sembah nuwun. Terima nggih kasih, matur Pak nuwun Bayu. Bathul nggih. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Siapa ini? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. Nggih, Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Sungkem bekti kula Bapak. Kang Mas, badhe Kang nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak selopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu dulu. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoknya sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Bangun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya, bilang apa tuh? Hah? Langgam angenteni. Langgam ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni rakamu kaya ngenteni madene
ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo Kapolres Solovel nggih. Nggih. Nggih, Kapolres Solovel nggih. Oh, Nggih, ya. nggih. Oke, nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Sampaikan sama, Cok. Ya. Solovel, Cok. Tepuk tangan, Cok. Nggih, matur sembahun Kang Mas. Nggih, sawerane dereng wae. Iya tolong. Wis kesel-kesel ngomong Pak kok malah sawerane dereng. Saweran. Kersa rawuh nunggu niki malah anugrahan matur Anugerah. Dan Asline niki wau sing ken solo spele aku. Oh ngono. iso apa, Dok? Lho niki. Loh, saged, Pak. Terus Pak apa? saya, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Mbak. Mboten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. Oh iya bener. Ora nek perjanjian Bener, Pak. kok Oh, paling kene dikon nyanyi kok. Kalau terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya. Heeh. Anda ini kan gen-gen tegas ya. Oh, ngoten nggih. Kula tak istirahat riyen ya, Pak. Nggih, kalian. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri. Ya, Mangga. berdiri semua. Semuanya, Cok. Yuk. Sedaya 1 2 3 4 5 6 7. 5.